Catur Koko Prabu Baladewa. Petra boten purwangsa Koko Prabu. Wah, manggaken. Kurawa mlayu-mlayu. Sri Baladewa Narpati tinares wawa krasna langkung ing tresnanira langkung ing tresnanira marang Tyah Kanon Cinawi Paman Suguri melajar sareng dumateng para kadang kula kados pundi ingin menika ingin sampun ngajengaken dhateng Petruk kantong bolong kasunyatanipun Petruk boten purun wangsul malah ingkang dipun ame-ame paduka nggih Prabu Baladewa dipun ame-ame dos pundi ayo aja ming Kurawa sing maju mbaka siji bro ana batang sayuta Petruk ora bakal mundur yen perlu malah Sinun Prabu Baladewa kon mungsuh marang Petruk. Wah, ngoten niku Petruk klantang mentolo. Wah, Petruk. Nah, kasil iki ngono kuwi. Senajan to Petruk ora omong ngono ning dingendikake Rangga Prabu Baladewa ngono ora terus nesu. Iki estu paman sungkune menika wegik saestu lho. Kok padhake si lopo loro sak udon telu sak urupan iki pateh. Lajeng sampun paman sungkune tonton ayo ditonton bae. Ayo, mancung apa itu? Mana pak? Ayo, lungguh.